petuk emak maneh. Emak sedang guk sawah. Ndelok tandure emak wingi sing mardimes. Iki tandure emak mardimes ki rek. Iki tandure mardimes wingi. Tandur oleh petang dino dimes. Cek nang ketel rek. Mergo tandur ketigan. Gupung emes. Wingi gelek emes kan mok rek. Emes larange glani emes Suriah. Ngelek kan mok jare aku yo. Emes iku larangnya wis pokok nemok. Wingi utang mak iku wingi rek. Mes utangan iku wingi. Wong gelek emes larang titik bata pokok nemok yo. Lho iki di emes iki wingi. Anak emak sing emes, mantune emak. Mesik utang. Iki sawah nggarap rek. Ono sing takon jarine, "Mak sawah yo mbo?" Iki sawah nggarap. Setoran 1,5 juta 1 tahun. Wong sawah wong tani ya rek gak duwe sawah garap-garap pokok gelem tangane mangan ae. Asline yo bathi yoan. Kok mesi ku gak larang. Engko mesi larang, tenagane, premane larang. Yo lumayan terus no jang nyambut opo lek gak wong tani jang gak tani sih. Yo lumrahe pokok nemok sing digarap, adine yo nggarap sewan-sewan titik rek. Pokok nemok sewanan. Lek ngene iki pas lombok larang yo bathi nggarap Tegal sewanan tahunan. Lek pas lombok murah kok yo rugi rek. Mergo tenagane ku yo larang, preman iku larang. Terus ngono pupuke mese ku yo amit-amit gelekane, wune gelane larange glani. Jare aku yo larang yo wis pokok nemok. Pokok ono. Ngene iki utang, adine utang tanggane mak. Mbu tanggo ndi wingi ku. Mergo gak nemok tuku asline jange tuku gak nemok. Ngelek tukonan. Yo larang titik pokok nemok. Wong tani ngecemes ya rek, emak iki wong tani ngecemes. Yo jange ne rek. Iki oleh petang dino langsung diemes wingi. Iki oleh petang dino langsung diemes. Emak sambang tok ae saiki ndelok dipangan yuyu tak gak. Mergo akeh bolongane yuyu gak kober ngobati wingi rek.